Para pamirsa melebet eng mongso Jawa kejawe mbeto kathah berkah menggaeng katang tani kanyoto ugi mbeto omo uler engkang ngerbo tanaman janganan Kados mekaten menika kebon bayem raja ingkang dipun budidaya dening Rajiman warga Krincing Selopamiro Rajiman budidaya bayem raja ingkang gadah ron langkung kasar lan kaku Meh Sami kalian bayem petik ingkang anggenipun nanem cekap dipun petik lan saged tukul malih, bayem raja menika anggenipun panen dipun petik ing barangan inggilipun. Rajiman ingkang ngemonasi siti tada hujan, waleh monso Jawa menika pancen ndatengaken kathah berkah jalaran siti ingkang biasane pun garing lan boten saged tanemi, wekdal sak menika saged dipun kemunah kangge budidaya janganan. nanging jumbo kalian dategipun mangsa Jawa kayota ugi menjutakakan mangsa uler ijem ingkang kadang rebosa manika werni tanaman janganan kalebet Bayem raja. Taneman janganan arupi payam raja meikotipun pilih jalanan dipun Pitato selangkung datengken bebaten ingkang sae. tinimbang janganan sanesipun amargi panen ingkang langkung cepet. Kacawi nggerimatipun ingkang gampil Rajiman ugi namung ginaken rabu organik boan lembu sarto ayam ingkang dipun campur piyambak. Kacawi menika kapeningaken kalian tanaman janganan sanipun, pengasipun bayem ing pekenan kapetang ajek. perangan ronipun ugi gadai werni ijem ingkang seger lan pangipun boten atos. Satunggaling bab wigati ingkang kedah dipun gatosaken boten sanis kabetan toyo kedah cekap ampun ngantos kekathahan. Menawi kekathahan toyo saged jaleri perangan ronipun risak katra omo menapa dene sesakit. Asiling buti toya bayem menika lajeng dipun sating wonten ing wandi-wandi ing sakkiwa tengenipun papan menika. Adinugroho lan Wendi Wijaksono asung palapuran.